Oke, terima kasih yang terhormat Bapak Jubah saking Bapaan, Bapak Isan Wayud saking Mojo, Bapak Saito saking Mojo, Bapak Salim, Bapak Buadi, Bapak Sundari saking Mojo Ugi, Bapak Buamin saking Talang Purut, juga Bapak Karyo saking Talang Purut. Terima kasih. Kali ini saya panggil giliran dari jajaran ibu-ibu yang terhormat, Ibu Budiani saking Mojo, sekalian Bu Bawon saking Mojo, Bu Salim Ilmila saking Mojo, Ibu Wayun saking Mojo, Ibu Manasur saking Mojo, Iya. Bu Sundari saking Mojo, kalian Ibu Sani saking Mojo. Monggo aturan tampil datang panggung pagelaran. Mangga Bu. Ibu Budiani, Bu Pawon saking Mojo, Bu Salim Ilmila saking Mojo, monggo mriki. Ibu Wayun, Ibu Manasur, Bu Sundari, Ibu Sani, monggo panjenengan tampil dateng pagelaran. Monggo monggo ala sumangga. Monggo mriki jejogetan sesarengan singo manunggal jaya. Monggo monggo setanten. Monggo ibu-ibu yang sudah terpanggil bisa merapat, bisa naik ke atas panggung pagelaran.